Sineman ing simbol Wangi Seta yang merta wani ing bebener wedi ing kanistan ngluhuraken tindak utama kanyinggiri tindak candala dasar pakai Sulistyo sehat monjo telanten aku hanya sehat monjo telanten putri kang tansah gandeng renteng kang masto kebasan datang dinggang sakremo pinoro sosok usara pating caloro pating kalau biar lamun katempuk ing pambang Cinong